Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan mulih kalian kula Tauhid Amirul Mukminin wonten ing pawarta basa Jawi. Wonten ing pawarta menika kanthi ira-iran nemokake piwulang sajroning tembang macapat. Universitas Ahmad Dahlan kalian Balai Bahasa Yogyakarta ngawontenaken pagelaran macapat ing Hall Kampus kalih Universitas Ahmad Dahlan ing dinten Jumat 7 November 2013. Wonten ing pagelaran kasebut ugi rawuh Dr. Andes Slamet Riyadi saking Balai Bahasa minangka pambedah tetembangan macapat kanthi ira-iran cariyos Kebo Kenanga ing Suluk Walisanga. Pagelaran dipun buka dening Dr. Andes Waharjani Magister Agama ingkang dipun lajengaken nembang. Ingkang salajengipun dipun sumanggaaken dening para peserta kagem ngudarasa lan mbikak pitakenan. Slamet Riyadi ngandharaken bilih boten gampil nemokake piwulang ingkang kakandhut wonten sajroning tembang macapat. Cariyos Kebo Kenanga ing Suluk Walisanga menika nyariosaken babagan kasektene Kebo Kenanga ingkang dados cikal bakale ratu ana ing Pajang. Ing sajroning cariyos kasebut nggambarake antarane manungsa lan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Acara kasebut dipun rawuhi dening PMW, dosen, mahasiswa lan pinten-pinten paguyuban ingkang ajeg ngawontenaken macapat ing saben sasinipun, kaya dene paguyuban Walisanga, paguyuban Anggara Kasih lan paguyuban Rumah Makan Paparon. Kanthi gantosan para rawuh urun nembang saben gatra ing tembang macapat. Wiwit saking tembang Dandang Gula, Sinom lan uga Kinanti. Adat sabenipun piyambakipun ngawontenaken pagelaran kanthi gantosan minangka wujud nyata nguri-uri kabudayan Jawi. Ngendikanipun Dr. Ratih Sri Sudaryani M.Hum minangka dosen Universitas Ahmad Dahlan ingkang nderek nyengkuyung acara kasebut. Matur nuwun.